Ingkang sepindah ngeten Gus. Nyuwun dipun wedar babakan Sabdo Palon Noyo Genggong. Jadi kan sebenarnya banyak versi. Makanya saya pengen benar-benar bagaimana sih sebenarnya sosok Sabdo Palon Noyo Genggong tersebut. Karena banyak yang bilang itu sanepan dan lain sebagainya. Monggo Gus Ropik. Aslinya Sabdo Palon atau Ismoyo atau Semar, terus kakaknya namanya Noyo Genggong itu Antoko ya, dengan Syekh Subakir membuat satu perjanjian. Itu sebetulnya perjanjian dari dua keturunan. Yang pertama kita bicara dari Nabi Sis, itu anak ketiga dari Nabi Adam ya. Beliau itu punya istri dua, yang satu Delajah, Dewi Delajah, yang satunya Dewi Mulat. Dewi Delajah ini akan menurunkan para dewa, para Jawoto. Nah, Semar atau Sabdo Palon dan Noyo Genggong atau Antoko itulah keturunan Sis dari Dewi Delajah. Syekh Subakir itu dari keturunan Dewi Mulat. Tapi saya bilang ini mewakili ya. Ya, karena aslinya itu tiga bersaudara. Nah, kalau kita bicara tentang perjanjian mereka, nah ada banyak cerita saat ini Sabdo Palon nagih janji. Janji sing kepriye. Nah, janjine opo? Yang kita pertanyakan kan itu. Jadi aslinya perjanjian itu terjadi pada tahun 1444. 44 ya? 1444, bukan 1520. Kalau sekarang 2021 itu sudah telat hampir 100 tahun. Itu. Nah, kalau Sabdo Palon nagih janji itu karena dulu zaman Sabdo Palon dan Syekh Subakir membuat satu perjanjian itu memang masa akhir keruntuhan Majapahit saat itu. Majapahit saat itu memang dalam keadaan tidak teratur, tidak terarah, banyak perampokan, banyak pencurian, banyak pembunuhan, banyak kriminal di situ. Nah, di situ berbarengan dengan Syekh Subakir, utusan dari Istanbul. Karena memang Syekh Subakir itu mewakili agama-agama Ibrahimiyah, yaitu agama Islam yang memang risalah Muhammad ini harus mendunia. Nah, itu Syekh Subakir melebu, itu pengen Islam ke tanah Jawa. Nah, terjadilah satu peperangan antara Syekh Subakir sama Sabdo Palon, ribut, belut, tarung 40 hari 40 malam. Kalau dikatakan Sabdo Palon kalah, enggak. Nah, Semar enggak kalah. Tapi karena 40 hari 40 malam enggak kalah, ya akhirnya muncullah satu perjanjian. Sliramu arep ngopo? Syekh Subakir, aku arep Islam ke tanah Jawa. Sing arep tok dandani apane? Ngeten niku. Apa? Syariat, tarekat. Syariat wis ning awakku. Tarekat wis ning tingkah lakuku. Hakikat wis eneng ning atiku. Hubunganku karo sing kuwasa. Saat itu nama Tuhan enggak boleh dijawab, enggak boleh dikata. Tuhan itu namanya Allah, apa siapa enggak boleh. Karena itu pamanine wong Jawa. Makanya Allah itu disebut pangeran yang menguasai jagat raya. Itu panggonane aran mlebu ning ati jenenge Gusti, bagus sing ati. Lah niku sing ati dandani apa? Nek syariat ki wis ning awakku, hukum-hukum alam ki padha karo hukum-hukum jagat cilikku iki. Hukum alam ki tarekat ki ning tingkah lakuku, hakikat ning atiku, makrifat ning budi pekertiku. Sing ati dandani apa? Donya akhirat wis ning awakku. Tergantung apa tingkah lakuku. Akhirat ki titik akhir kule mlaku bali ning sing kuwasa. Saiki kartok kaya apa? Akhirat sing ngendi kuwi? Gusti Allah sing ngendi? Kabeh wae nang awakku kabeh. Nah, di sini akhirnya Syekh Subakir memberikan satu titik lemah. Lah piye? Kapitayaning pangeran saiki wis dienggo ora karo rakyate sampean. Delon, akeh maling, akeh rampok, akeh pembunuhan, akeh begal. Memang zaman Majapahit saat itu kan chaos ya, banyak pembunuhan. Chaos. Nah, akhirnya Sabdo Palon ngaku, iya, kuwi kudu ana risalah. Kuwi ana risalah satu ajaran sing ngajarke budi pekerti. Budi pekerti sing nang nggon akal budine menungsa, ngoten niku. Kok dikaiki ajaran hakikat. Nah, lan dikaiki ajaran tarekat tirakat. Ya cara dene Islam lah ngoten niku. Tapi sejarah itu ditulis ya, jadi masih banyak yang terpotong. Akhirnya Sabdo Palon
boleh. Tenan, iso nyelamat ke tanah Jawa ora? Akhirnya saya Subakir mengatakan bisa. Kan itu mengambil satu syarat yaitu, tapi syarat-syarat tidak usah saya sebutkan. Wong Jawa aja diarapno, ra ngoten to. Wong Jawa ki duwe budaya adiluhung, menghormati leluhure, menghormati apa jagat semestane, menghormati sekabehane. Niku budi pekertine wong Jawa ki ngono kuwi aja diarapno. Ngoten niku. Terus karepe kan nek rabi rajane tanah Jawa. Lah niku disagui to kalih saya Subakir. Tapi 500 tahun meneh sesuk tak tagih. Lah saya Subakir yo 500 tahun meneh tak tagih iso. Ning engko nek eneng sisi kahanan, ada perubahan keadaan, kuwi wis di luar kemampuan lan kuasaku. Lah tahun 2020 kemarin hasilnya sudah turun dan menagih itu. Sabdo Palon. Sabdo Palon. Bulan November. November tanggalnya 20. Tak cekakne sisan. Nah, saiki dideleng lah. Ya ini saya berhubungan saya Subakir ya Islam ya. Ini saya nggak nyenggol agama dalam arti fanatisme pribadi. Ini coba pakai logika sejarah ya. Jangan pakai logika yang aneh-aneh. Saat ini pripun? Wis ngedoke wong Jawa karo leluhur mboten. Jarene nek apa ngirim leluhur jarene bid'ah musyrik lah tak penenggalane. Terus pusaka-pusaka barang ki wis sirik. Padahal kuwi ciri khas wong Jawa, tombak, keris. Nah, iku ciri khas wong Jawa wis dirusak. Ping telune jaman biyen wong Jawa kuwi ngormati kan budi pekerti ya. Ngormati wit-witan, ngormati watu gede, ngormati gunung, ngormati laut. Itu sebagai budi pekerti penghormatan pada alam semesta. Lah kuwi saiki ya dirusak. Nah, pripun ngenten iki. Lah kalau nanti Sabdo Palon turun, ya udah turun. Lah ini nanti nagih janjine piye saya Subakir. Tapi saya Subakir dulu pernah bilang, engko nek nang sisi kahanan, ya kuwi wis di luar kekuatanku, di luar kuasaku. Lah ngoten niku. Lah sesuk bakal ana wancine ya jaga tanah Jawa kuwi nyuwun keadilan. Lah niku sesuk ya nggih nyuwun ngapunten. Lah nanti di titik akhir muncullah satu sinkronisasi. Ajaran Muhammad itu budi pekerti luhur, maka alimal akhlak. Jadi rahmat alam semesta, rahmatan lil alamin. Lah kan podo karo Sabdo Palon. Nah iki mungkul jumbo. Lah jumbo iki butuh tumbal. Ya wong-wong sing isih kuwi ditumbalke sesuk. Pertama sing dioyak ulama ping pindho ora. Mulane nek wong koruptor neng wae sesuk dipendem nika. Nggih. Nang titeni 2020 sesuk. 2020. Nggih. Ulama sing gawe panas, gawe derdah ning tanah Jawa dipendem sesuk. Muncullah nanti satu sinkronisasi antarane Araban kalih Jawa. Akhirnya dadilah satu agama budi pekerti lan daya kapitayaning pangeran. Muncul meneh agama awal akhir ning pakelirane bebas. Arab Islam monggo, Arab Hindu monggo, Arab Buddha monggo, Arab Konghucu monggo lan sak panunggalane monggo. Sing penting jaga budi pekerti, tata krama ning tanah Jawa. Terus nggawa katentreman iki saiki pancar kekuatan jagat kuwi tanah Jawa. Sejatining Jawa to disebut Jawa. Tanah Jawa ki mergo iki dhisik tanahe para Jawa to. Turunane Nabi Sis saka Rabi Dewi Delajah. Sesuk wahyu tumurun marang wong sing seneng lelaku, seneng tirakat, gawe tentrem, gawe ayem, lan gawe rahmat ning alam semesta iki. Muncullah nanti yang namanya Satrio Piningit, Ratu Adil. Nah, Satrio Piningit niku saiki ning Tulung Agung. Niku maksude cedhak karo Dat sing Maha Agung, sing Maha Tetulung. Saiki sing ditulungi apane? Alam semesta wis rusak. Alam semesta sing ditulungi.